Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, sak durunge pelajaran dimulai. Ayo, kabeh nyiapno maskere. Banjur, ojok lali, tangane diresiki, cuci tangan. Ya. Lae, ambek konco, gandengan, ya tetep dewe-dewe, ya. Kudu gawe masker. Jaga kesehatan ben kowe kabeh ora lara. Ayo saiki tawasul dhisik lan donga mohon nang Gusti Allah, njaluk nang Gusti Allah muga-muga pelajaran sing tak sampekno mengko bermanfaat lan berguna kanggo bocah-bocah kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa awladihi wa dzurriyyatihi. Wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wa musannifil muhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani. Khususan LPK, Diri Asyad Al-Hidayah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shayukani wajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli salatan kamilah وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأدد كل معلوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسول ربي زدني علما ورزقني فهما وجعلني من الصالحين. Bocah-bocah, ayo nerusno pelajaran sing keloro judule yaiku basa rinenggo. Kowe wis weruh basa rinenggo? Nah, lae sing wingi kowe kelas 1 durung kenal basa rinenggo, ayo saiki kelas 2 sinau basa rinenggo. Apa basa rinenggo iku? Basa rinenggo yaiku basa sing digunakake jroning teks sastra utawa basa kang endah. Sastra Jawa kang edi peni. Basa rinenggo bisa kita sumurupi nalika mirengake sesurah utawa ature pranata adicara basane wong medhar sabda utawa ing kagungan sastra liyane. Nah, iku sing diarani basa rinenggo. Dadi basa rinenggo iku basa sing diotak-atik nganggo basa kang apik. Sebabe apa? Dinggo sesurah. Apa sih sesurah iku? Sesurah kuwi pidato. Ya. Utawa ature pranata cara. Apa pranata cara iku? Pranata cara iku sing nggawa adicara. Yen ana pertemuan iku mesti ana pranata carane, ya, ana pranata carane. Nah, utawa wong kang lagi medhar sabda.
Bedhar Sabda iku ya apa ya termasuk pidato kuwi ya, termasuk pidato. Contohnya kepiye? Nah, biasane lek wong kang lagi kagungan kersa ya, iku ana sing makili sing duwe omah. Pidato makili sing duwe omah. Nah, biasane sing makili kuwi ucapane sing nganggo basa rinengga yaiku contone ngene, nomor 1. Ambok bilih anggen kula matur wonten kekiranganipun, kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Nah, apa maksude? Maksude yaiku ngene. Lek kowe durung ngerti, iki basa rinenggone. Lek iki basa basa jelase kanggo kowe kabeh yaiku ambok bile ku anggen kulo ya, ambok bile anggen kulo matur wonten kekira yen aku iki matur onok kekurangane, aku njaluk ngapura sing akeh. Nah, yen ono salahe maturku, aku njaluk ngapura ning kowe kabeh. Nah, iku ambok bile anggen kula matur wonten kekiranganipun, kula nyuwun lumunturing samudra pangak sami. Jawab sepura nang kowe kabeh. Contoh sing nomor loro. Kula minangka sesulih ingkang kagungan dalem. Nah, aku iki minangka wakil sing duwe gawe, kagungan dalem sing duwe gawe, sing duwe omah. Nah, dadi aku iki lho minangka wakile sing duwe omah. Kula minangka sesulih ingkang kagungan dalem. Nah, banjur ana meneh becik ketitik ala ketara. Becik iku apik ya. Apik ala iku elek. Wong apik lan wong elek iku bakal ketara dhewe-dhewe. Yen wong apik ya ketara apik, yen wong elek ya ketara elek. Katon elek. Apik katon apik, ala ya katon ala. Nah, unsur-unsur basa. Unsur basa iku ning kene ana basa ngoko lugu, basa ngoko alus, basa krama lugu lan basa krama halus. Contone yen ngoko lugu, aku ora sida lunga merga durung duwe duit. Iki kuwabeh situake ora ana sing dibasakno. Mergane apa? Ngokone lugu, bokone kasar ya. Banjur lek ngoko alus, nah bapak ora sida tindak mergo durung kagungan duit. Iki ngoko nanging alus ya, ora dibasakno nanging alus mergo nang wong tuwa. Dadi bapak ora sida tindak berarti bapak ora sida lunga mergo durung kagungan duit. Apa bapak kok ora sida lunga? Mergo bapak durung duwe duit. Iku kasarane, iku lugune. Aluse kepiye? Ya ngono kuwi. Bapak ora sida tindak amarga durung kagungan duit. Nah, banjur krama. Krama iku ya ngono. Ana krama lugu lan ana krama alus. Yen krama lugu contone, kula mboten tentu kesah amargi dereng gadah arta. Kula mboten tentu kesah amargi dereng gadah arta. Aluse kepriye? Bakde mboten tentu tindak amargi dereng kagungan arta. Nah, iki yen ngangleke krama alus kanggo wong
sing luwih dihormati. Lek ikrama luku iku iso nang kowe kabeh nang wong tuwa utawa sing umure luwih dhuwur saka kowe kabeh. Nah, dadi unsur-unsure basa iku ya ngono kuwi. Mulane ing basa Jawa iku sugih bocah-bocah. Kaya kowe muni mripat. Mripat iku ora mung mripat tok. Lek nang wong sing luwih kita hormati iku ora mripat, suco. Mripat iku kanggo awake dhewe, kanggo wong sing luwih sepuh saka awake dhewe iku mripat. Mripatmu, mripatku, mripate bapak, mripate ibu, mripate budhe, mripate pakde. Lah, mripat. Tapi lek suco, nah yo wong sing luwih dhuwur yo sucane bapak, sucane ibu, aja sampe sucoku iku salah. Yaiku suco iku kanggo wong sing luwih dhuwur. Basane yo luwih dhuwur. Nah, tapi lek mata, nah iku matane kewan, aja kate matamu salah. Mataku aja ya, mripatmu, mripatku. Lek mata iku kanggo kewan, matane kucing, matane iwak, lah iku mata. Ngerti ya? Iku carane unggah-ungguhing basa. Ya apa kanggo wong tua, ya apa kanggo wong sing luwih enom, ya apa kanggo wong sing sak padha-padha. Unggah-ungguhing basa. Nah, saiki ning kene kowe kudu ngerti kan ana jenenge paribasan, bebasan, saluko. Nah, iku duwe beda, ya. Bedane paribasan, bebasan lan saluko. Iku diterangake kaya ing ngisor iki. Nah, saiki paribasan. Paribasan ngemu teges entar lan pasemon sing disemoni menungso utawa sesambungane manungso karo alam uripe ya tulodo wiwit kuncung nganti gelung, tegese wiwit cilik nganti gedhe. Nah, wiwit kuncung nganti gelung iku tegese wiwit cilik nganti gedhe. Dadi iku paribasan. Banjur ana bebasan. Bebasan ngemu teges pepindhan sing dipindhakake kaanane wong utawa barang. Tulodo, tulodo iku conto. Ya, contone wis kebak sudukane. Tegese wis kakean dosa. Wis kebak sudukane. Tegese wis kakean dosa. Nah, kowe seneng diarani wong kakean dosa? Ya jelas ora seneng. Lek iso awake dhewe ngerti endi sing apik lan endi sing elek. Lek sing elek ya ayo ditinggalno ben awake dhewe ora kebak dosa. Sing apik ayo ditindakno ben awake dhewe iki pahalane akeh. Nah, banjur sing nomor 3 saluko. Saluko ngemu teges entar lan pepindhan sing disalukake kaanane wonge tuladane contone kebo kabotan sungu. Apa tegese kebo kabotan sungu? Wong kang sengsara panguripane mergo kakean anak
ya. Panguripane soro banget. Mergo kakian anak. Nah, iki kebu kabotan sungung. Ya, wis kabotan. Iki tembung saluko. Dadi lek paribasan iku entar lan pasemon nyemoni. Lan bebasan iku pepindan sing dipindakake ka anane wong utawa barang. Yen saluko entar lan pepindan sing disalukake ka anane wonge. Kaanane iku keadaane wong, ya keadaane wong. Dadi contone ya kaya iku mau ya paribasan iku pasemon. Wiwit kuncung nganti gelung, tegese wiwit cilik nganti gedhe. Nah, yen bebasan iku mau ya iku pepindan ya. Dipindakake pepindan kaanane wong utawa barang. Nah, kaya ngene kuwi basa rinengga, basa kang apik, basa kang indah. Biasane rinengga kuwi ya kaya ngene ku mau luweh sopan, luweh dhuwur merga kanggo pidhato. Merga kanggo pranata cara, merga kanggo adi cara. Iku rinengga. Nah, basa iku pancen unggah-ungguing basa iku ana basa ngoko lan basa krama. Lan basa krama inggil. Basa krama inggil iku ya dhuwure basa sak dhuwure basa rinengga. Luwih dhuwur meh padha karo basa rinengga. Ngoko anak muka lugu, muka halus, kaya contoh iku mau. Kromo, kromo lugu, kromo halus. Mula bocah-bocah, kowe sinau basa Jawa kuwi, supaya kowe ngerti basa kang bener. Mungguwe wong Jawa. Sebabnya basa Jawa iku ora mung iso muninggih mboten tok. Tapi latihane ya saka nggih lan mboten. Mature ya, matur nuwun. Mature ya, piye, nah, kowe lek ditimbali, dalem, nah, iku mature, ya. Banjur, ya, yen ditakoni wong tuwa, antarane nggih lan boten, iku latihane. Tapi, mergo sugih basa Jawa iku mau, yen duwe unggah-ungguh, ya. Yen kowe ditimbali, iku dalem. Banjur lek kowe matur ya. Kaya dene ucapane wong turu ya. Turu iku ora basa, iku padha karo ngukum-ngukum lugu. Lah sing gak lugu kepiye? Halus. Ngukum halus yaiku dilem. Banjur lek krama sari ya. Lek nang wong tuwa sari. Lek nang awake dhewe dilem. Bu kula badhe dilem. Lek bapak, bapak sampun sari. Lek adus ya ngono, ya. Bapak siram. Lek awake dhewe kula adus. Nah, iku termasuk unggah-ungguing basa. Bapak dahar, kula nedha. Nah, dadi bocah-bocah kabeh ayo belajar basa kang apik. Yaiku saka sidik-sidik ngene kuwi suwe-suwe lek kowe gelem lakoni ngerteni endi sing apik kanggo wong tuwa lan endi sing kanggo awake dhewe. Ayo kabeh belajar basa Jawa sing bener. Nah, sakmene wae sing tak terangno bab basa rinengga, muga-muga apa sing tak sampekno kuwi bermanfaat kanggo bocah-bocah. Disinaoni ya, disinaoni mumpung iki esek didik disingen disinaoni banjur dipraktekne ora mung
disinaoni tok ya di praktekne ya dilakoni. Nah, sak durunge tak tutup pelajaran iki aja lali salami buhar sampai nang wong tuamu kabeh. Ayo ditutup kanthi doa majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Aja lali jaga kesehatan, aja tulen tok sinau. Billahi taufik wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.